Mbah Abdullah itu berkaitan erat dengan penyambutan pembukaan syahadat kedua. Karena wong tua-tua bengian wis diamantin para wanga sepuh kang oleh amanat sing Syekh turun temurun. Awas besok mben ana pembukaan syahadat kedua ning zaman akhir. Ciri-ciri A B C D di ana catatannya ciri-ciri. Di antara pirang-pirang ciri kang paling tenar ciri engkoe Gusti Syarif Hidayatullah Kebon Melati iku duwe pengawal loro arane Megun karo Ngekun. Kuwi ana ning kitab iki. Kitab kang Megun karo Ngekun. Sifat-sifatnya disebut, persoalannya disebut. Kun dipahaman engko. Nya. Sekian Kang Edi buka sekilas bedingin karena lamun dibuka kabeh waduh berangkat. Ya. Coba sekian Kang ditakon dingin ana sing nguruduru sejarah pesantren muncul ku buka tahun pira. Yo, buka tanda sing ngurus sing internet pasien apa? Aja watir bro tahun pira. Ya, bismillah niat ngaji telapakan kelakuan lan keilmuan yang sepuh kabeh ya. Jadi sejarah pesantren muncul itu dibukae ning Mbah Abdullah Lubul Masun. Ari Mbah Abdullah Lubul Masun niku aran lahir Lubul Masun. Kenapa nganggo Abdullah ketika haji? Ketika haji dipe arane Al-Hajj Abdullah pada karo ramai. Jadi bakal ditulis karena tenar aran haji jadi Abdullah bin Abdullah. Padahal alam lahirnya Lubul Masun. Ya. Mbah Abdullah niku putrae Lubul Masun putrae Mbah Abdullah. Mbah Abdullah niku makame ana ning Tegal Mantra, Pesalakan. Guru, ansing guru Pesalakan. Pleret megu. Masjid Keramat megu tenare ya. Masjid Keramat megu tenare ku Mbah Abdullah ku putrae Mbah Abdul Jabbar. Mbah Abdul Jabbar kebenaran pesareane makame anae ning Tegal Mantra. Tegal Mantra ku sing megu ngulon titik. Sekitar 4 kiloan 5 kiloan. Konana Mbah Abdul Jabbar kun ramai Mbah Abdullah Rama. Ya. Lah Mbah Abdul Jabbar putrae Mbah Ahmad Bais. Muhammad Bais putrae Tubagus Marjan putrae Abdurrahman Besus ning Pesalakan. Ya. Mbah Abdullah lagi cilik uripe ning Tegal Mantra. Ngaji bareng Mbah Abdullah kok. Ngaji ning Mbah Musa Maharsi Siddiq Wanantara. Sekelas ngaji Mbah Abdullah, Mbah Muqayyim, Mbah Mukallim. Ari Mbah Muqayyim siapa? Anu sing urip beli. Mbah Muqayyim kang buka pesantren buntet kun setenar pisannya. Bahkan Mbah Mukallim anu sing urip beli Mbah Mukallim. Pesantren Curug Kang Geraksan. Ya. Jadi Mbah Abdullah wong telu ngaji ning Mbah Musa Maharsi Siddiq. Tapi diceritai wong tua nyong Kang Edi oleh cerita sing Bapak Suro sing Bebe Khozin mundur sampai munjuk sing Kiai Soleh Asikin Jakarta Kang Edi oleh ceritae sing Nyai Umi oleh ceritae ning tulisan ana beberapa tulisannya Kang cantum ya. Jadi
ketika wong telu mondok ning Wanantara ning Mbah Musa Marsudi. Nah, sekian bukatan ditulis dingin, masing-masing diingat silahkan. Siapa sih Mbah Musaku? Nah, pembuka pesantren ning Wanantara. Ari Mbah Musa iku putrae Pangeran Alimuddin. Pangeran Alimuddin putrae Sultan Qutbuddin. Sultan Qutbuddin niku ramai Sultan Abdullah ane ning Mataram. Ngerti beli Mataram di? Dudu Mataram Demak, Mataram NTB. Nusa Tenggara Barat. Sultan Abdullah ku. Napa ana ning kono sebab hijrah kun ku putu Sultan Babullah Ambon. Pultu Sultan Babullah ngungsi dakwah ning NTB, Nusa Tenggara Barat duwe Sultan Abdullah, duana Sultan Qutbuddin, duana Sultan Qutbuddin ngungsi sing NTB ngungsi ning Sumedang. Sing Sumedang dua anak Sultan Pangeran Alimuddin ngungsi ning Cirebon. Makame ana ning Karangsukup. Dua anak Mbah Musa Maharsis Siddiq buka pesantren ning Wanantara. Kenapa diceritakan mengkonon? Karena Mbah Musa dewek oleh perintah amanat sing para sepuh, para waliullah kongkon mempersiapkan pembukaan syahadat akhir zaman, syahadat abad kedua atau zaman kedua. Sebabnya jare para wanga sepuh ya baka para wali Gusti Allah iku ngutus zamane nabi lan rasul jumlah 144.000 nabi kelawan rasul. Maninge wajib dikeweruhi kang wajib dikeweruhi jumlah cuman selawe. Selawe ku kang dipilih paling utama ning Gusti Allah jumlah selawe ku pangkate otomatis nabi lan rasul. Gusti Allah milih maning kang pilihan, kang maha pilihan. Sing selawe 25 nabi lan rasul Gusti Allah milih jumlah 5. Pangkate duduhannya nabi dudu rasul. Oh 5 ning pangkat arane ulul azmi. Ya, bakal nabi sih wajib dakwah ning umat, bakal rasul sih wajib dakwai umat, duwe umat. Bakal rasul bagian duwe umat durung tentu duwe diri salah. Bakal ulul azmi otomatis duweni risalah. Sing ulul azmi Gusti Allah milih maning kang paling super sing wong 5 yaiku Sultanul Anbiya wal Mursalin gelare. Nabi-nabi sejensi bawaye cuman umatnya padu lamun ka ciledok bae, kiraba bae, idruk bae, lamun jagat kan. Nabi-nabi sejen kan Nabi Isa wajibnya padu ning jagat kono wae. Nabi kin padu jagat kono wae. Nabi kin kono. Lah Nabi Muhammad si kanggo alam dunya. Nyong gelarkan Sultanul Anbiya wal Mursalin sekalian khatamin nabiyyin wal mursalin. Sawise nutup zaman kenabian lan kerasulan Gusti Allah ngangkat maning wong-wong pilihan gelare dudu anbiya wal mursalin tapi aulia ya wali kan jumlah pada 144.000 beli kurang. Gusti Allah milih mani sing 144.000 buku wali pilihan. Wali anak pangkat-pangkat ya nukoba, nujaba, macam-macam lah. Ya. Wali abdal, wali mujibir, wali pirang-pirang pangkatnya. Kayak pangkatnya Rasul. Beli perlu dikeweruhi sejelasnya, bakal penurukun kudu ngaji bener. Tapi yang penting ngeweruhi tekanan sekuna ya. Sebabnya sejarah munculku beli bisa dipisahkan karo sejarahnya sekuna. Karena munculku menyambut kedatangan
syekhuna. Ya. Milih-milih. Nah, ning para wali kan mengkono. Dipilih jumlah selawe. Pangkatnya kiye dipilih jumlah 5 pangkatnya dipilih siji Sultanul Aulia. Ya. Di antara Sultanul Aulia yang paling tenar adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, paling tenar. Bakal Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ku anak putu Kanjeng Rasulullah sing Sayyidina Hasan. Lamun jare wong Arab si Al-Hasani. Sing Sayyidina Hasan. Ya. Lah tiba sawise zamane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mudhun ning Sultanul Aulia Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Mau diundur maning kabeh Gusti Allah milih sing 144.000 milih dadi selawe, milih dadi 5, milih dadi siji. Kang siji dupai keutamaan ning Gusti Allah. Kayak Kanjeng Rasulullah dupai keutamaan apa? Ketemu karo Gusti Allah langsung. Bentuknya mi'raj. Ketemu karo Gusti Allah nampi perintah sholat. Nah, ning para anbiya, para aulia gad mengkono. Masing-masing dua keistimewaan. Gusti Allah milih selawe lebih utama sing 144.000. Milih maning 5 lebih utama sing kang selawe. Milih maning siji kang paling utama di antara kabeh. Dupai keutamaan setiap Sultanul Aulia ngalami kayak Kanjeng Rasulullah mi'raj. Cuman bakal Kanjeng Rasulullah mi'raj ketemu Gusti Allah, bakal para Sultanul Aulia mi'raj ketemu Kanjeng Rasulullah. Di antara kula ceritakan mawon ning buku ana, ning buku kanoman ana, ning buku kesepuan ana. Syekh Syarif Hidayatullah niku ngalami mi'raj. Ketemu karo Kanjeng Rasulullah. Ketika ketemu karo Kanjeng Rasulullah, nampi perintah kongkon gelar syahadat akhir zaman. Syahadat sejati, syahadat sirri. Engko tugasnya dipecah samaan. Nampi ajaran syahadat lah ibaratnya atau tarekat syahadat. Ketika ketemu karo Kanjeng Rasulullah, Syekh Syarif disuguhi minuman ning swarga, disuguhi minuman 2. Siji arak, siji susu. Di tempatna ning kendi jari pewayangan si pertula, kendi pertula. Kendi pertula, bakal jero ngaji kendi pertula. Isi susu, kendi siji isi susu, siji khamr kang memabukkan. Syekh Syarif milih susu. Ketika diserai kun kendi ngomong. Nyong arane gandeng alam kang anak Kanjeng Rasulullah wae bliane apa. Kendi ngomong, "Ya Syekh, inuman isi isunku, isi susu sing swarga. Banyu maul hayat. Inuman nikmat sing masyaallah, isunku isi kowe." Ning Syekh Syarif dinum bismillah, dinum belum. Karena kan dia walaupun cilik beli terlalu akeh, tapi akeh kan gak sekali minuman tadi tengah-tengah minum bekot. Mandek dingin Syekh Syarif di dalam. Kan dia ngomong, "Ya Syekh Sultan Aulia, napa panjenengan minum isunku beli entong kabeh?" Kepekot. Ini maning ambilan ajaran syahadat sampean aja tukel. Bakal beli maning ketukel ajaran syahadat. Karena ngurungu ngendi kae kendi mengkonon, Syekh Syarif akhirnya disebut maning kendi dinumna sampai entong. Dinum sampai entong, kendi ngomong, "Alhamdulillah ajaran syahadat engkau anak ngerusakan syahadat kedua. Karena sampean dohir yang minum kendi beli kabeh, mengko ajaran syahadat sampean ajaran Islam ketugel dingin ning sesuatu kemaksiatan kang gede."
Oh, cerita Mi'raj Kanjeng Syarif Hidayatullah ya. Sawise Mi'raj Syarif jadi Sultanul Aulia, kutub Rabbani, duweni risalah, duweni ajaran atau tarekat wirid. Ditugel ning zaman Belanda. Ajaran Islam itu hancur lebur kan, dan antara Vandermas berang-berang dihancurkan. Lah, ning buku-buku Syarif kene kan anane keluarga isu wis diceritana. Besok zaman akhir awas putu-putu isut aja pada lali bakal ana pembukaan syahadat kedua kang nerusaken wong tuwa sampean dewek yaitu Gusti Sinuhun Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Di antara ciri-ciri mengkene anak ini kena tebakan kurang lebih tahun sekian dan tahun sekian kurang lebih ya. Bahkan tahun 1780 tahun 1776 Mbah Abdullah wis nulis ning kitabe nulisaken proses kelahirane Sayyidi Syekhul Mukarram Al Habib Umar bin Ismail bin Yahya. Syariat ini masih ada di lahirnya Syekhuna. Tapi Mbah Abdullah sendiri tanah lahir Syekhuna anak. Kebenaran buku kang kuwen ane ning mangiring karo Kiai Ibnu Syirin karo Kiai Nur Khatib lagi disalin. Ya. Mulane keluarga muncul sih ketika anak Syekhuna padang gedang kabeh. Karena wis oleh amanat sing anak putu, sing wong tua-tua kabeh kanggo anak putu. Aja ucul sing ajaran syahadat sejati, syahadat sirri. Ya. Jadi Syekhuna ku ya kang nerusaken Sultanul Aulia pada zaman itu. Mulane ning nazame Syekhuna kan priben coba. Ya babad awal kuwi. Terus fakta-fakta meneh iki nazam nuturaken syahadat sejati. Syahadat kang weton sing Gunung Jati. Jelas bisa. Bagi kang durung ngurus sejarah napa sih kan mengkono. Jadi ku sejarah kenapa muncul ditugaskan menyambut kedatangan Sayyidi Syekhul Mukarram karena kebenaran muncul iku garis lanang garis turunannya Syekh Syarif Hidayatullah. Beli pengen beli jaluk wis jare Gusti Allah mengkono. Ya. Jadi ketugasan nyambut pembukaan syahadat yang kedua, syahadat akhir zaman yaitu syahadat sejati, syahadat sirri. Mulane Mbah Abdullah ketika meneng ning Tegal Mantra mondoke ning Mbah Musa Marsidik kang pada bedue ketugasan menyambut ajaran syahadat kedua. Mulane sing Ambon ngungsi ning Mataram ngungsi ning Cirebon karena memang oli khatif dalam jarong zaman sekian sih apa telepati ta apa jarong zaman sekian sih weruhan dilewono. Mulane gedak ning tanah Cirebon karena weruh bakal pembukaannya ning tanah Cirebon. Lah wis tekan kono mungkin cerita sing bongkot tikin kan di mulane awal pisan ku ya. Langsung nyertana sejarah muncul. Mondok ning Mbah Musa Marsidik. Mbah Musa dua santri telu, Mbah Muqayyim, Mbah Mukalim, Mbah Abdullah. Mbah Muqayyim larda sepuh, Mbah Mukalim meluwi sepuh sing Mbah Abdullah kacak dari 4 tahun dan 5 tahun. Tapi Mbah Musa ku sing guru-gurue oleh wasiat oleh pesenan. Sira besok dua anak wadon bahkan cukup mantu kang bocah mengkenen. Sebab engko kang bakal metokna panglimae
kang gawa syahadat. Di antara ning dongenge wong sepuh sing ge syuhra, sing ge Saleh Asikin, sing Nyai Umi, sing ge Jalaluddin, sing ge Saleh Asik diceritana. Mbah Musa ketika do santri luru mantu. Dheweke sembayang hajat, sembayang istikharah, pengen luru alamat sing Gusti Allah mantuwe kang endi. Dipae ciri-ciri mantu ira bakale anan nure ning puser kue calon mantu ira. Jadi ketika Mbah Musa istikharah wae pirang-pirang puluh bengi ning satu malam Mbah Musa bakal waktune tahajud ku keliling naikna santri-santri kon tahajud. Ternyata rek naikna tahajud ing para santri ana salah siji santri kang ning pusere ning udene murung anan nure. Anan nure. Jadi Mbah Musa dicirii wong kene ku. Dicirii ternyata kang anan nure ku Mbah Mukalim Curug Kang Raksa. Ari Mbah Mukalim ku kunku keluarga sing wetan sing mau turunan anak turunane Maulana Ishaq tapi duwe rabiye keluargae Ratu Kanoman. Mulane menengening tanah Kanoman ning Curug Kang Raksa sing jalure Ki Imam Prabu. Ya, ngono. Jadi akhirnya Mbah Mukalim ditembung ning Mbah Musa, cung dadi mantu isun bae. Sebabnya menurut hadis atau kabar sing Gusti Allah kacung dadi mantu isun. Ari wong zaman bengi ku esak ya. Mbah Mukalim ditembung dadi mantu kudu iya tapi ben jawabnya apa? Nggih monggo Kiai. Tapi kula aja milari mantu krihin. Kawin bedurung mantu. Jadi Mbah Musa napa sih cung esak temen. Anang dijaluk dari mantu jelurung mantu. Maketen Kiai kula angsal wasiat yang sepuh-sepuh cung kowe kacung ki mengkenen. Bahkan sing nembung anu mantu. Kowe kacungnya wajib duwe mantu kang mengkono. Dari Mbah Musa ya wis bruk dupai waktu ki amalannya dupai salat hajat istikharah wiride nggo luru mantu kan pilihane Gusti Allah. Mbah Mukalime nglakoni maneh ternyata ana maning santri kang ana nuri maning sing weteng dadi diciri ini Mbah Mukalime nyongkor batur diciriane ku batu ke dicoret karo areng. Bareng esuk ari bengi kan zaman bengi kan lampu beli jelas yang duduk kali listrik mengkene. Ya, damare masih lampu jarak. Peteng. Batur akeh ning pondok diurus apa jadi dicoret itu ret. Engko esuk dideleng kang ana coret areng ya sapa bayar sembahyang subuh ka. Baru dilegi jeku Mbak Abdullah. Lubul masuk. Jadi ditembung mengko. Ya singkat cerita akhirnya Mbak Abdullah gelem dari mantu gelem. Akhirnya Mbah Mukalim nikahi pecile putri Mbah Musa, 2 anak wadon arne Nyai Halimah. Yang ini cerita lucu kan anak sebabnya lagi Mbah Mukalim nembung Mbah Abdullah dadi mantu, Mbah Abdullah rada beli gelem. Napa? Jadi Mbah Abdullah, "Ari Kang Mukalim aneh dura bebe durung cek kitab dadi mantu." Wah, rasta beli jego. Jadi Mbah Mukalim ku lapor ning Mbah Musa, aku mokoten. Jadi kang ngolo Mbah Abdullah ke Mbah Musa, wis cung gelem bae cung. Mukalim ku wonge bener mengkono-mengkono. Mbah Mukalim nyeletuk, "Tenang bae cung, nyong batur sa adie, kowe kakang arep gawe anak sing ayu pisan ya." Zaman kiai zaman bengi ku anak guyone mengko. Nah, singkat cerita, Mbah Mukalim 2 anak, Nyai Halimah dikawinaken karo Mbah Abdullah.
Mbah Abdullah umur 19 tahun, Nyi Halimah umur 9 tahun. Berarti pada tua-tua durung kawin. Ya. Tapi aja salah. Sawise dikawinaken karo anak umur 9 tahun ku jare Mbah Mukalim tenang cung. Kakang mertua tanggung jawab. Wis dadi mantuwe kakang. Ya kang mondokna kakang sangue aja watir. Kongkon mondok maning pirang-pirang pesantren angkat ngetan. Sing kami Tegal, Brebes, sampai wetan sampai Surabaya, sampai tekaning Madura. Mondokku. Tapi faktanya cuman disangguin Mbah Mukalim apa? Cuman disangguin sega aking sebumbung. Zaman bengian sih. Sega aking sebumbung. Tapi bukti Gusti Allah ngopai kemurahan. Mbah Abdullah bisa mondok pirang-pirang pesantren. Ketika Mbah Abdullah lu ngamondok, Nyi Halimah tetap kongkon ngaji, baka pragat ngaji kongkon nenun sarung. Nenun engko baka laki ni retep ka hadiahna hasil tenunane. Ning kono wakila diceritana Mbah Abdullah mondok ngetan ngeratok pirang-pirang pesantrenku 10 tahun. Ya. 10 tahun manik balik pertama disambut ning mertuae karo rabine ning kae kali Kriyan ka Kejawanan. Disambut ning kono. Sambut Nyi Halimah nggawa kain tenuna nekakeun. Meneng ning mertuae ning Curug Gangraksa. Wis nang kono jare mertuae wis cung kaya nonggoni pesantren ning kana bae ning Kalijaga. Kune Mbah Mukoyim pernah nonggoni kono. Mbah Mukoyim langka jadi Mbah Abdullah kan nonggoni Kalijaga. Ning Kalijaga pesantrene diobong ning Belanda. Lamun Belanda dari balik maning sing Kalijaga ning Curug maning. Akhirnya Mbah Abdullah ku karena pernah anak Kanjeng Residen Kang Belanda. Kanjeng Residen Belanda Presiden Cirebon. Pernah njaluk tulung Mbah Abdullah, mbok tulung apa? Tali rupane berhasil. Jadi ngupai sedekah tanah ning Sindang Laut. Antarane Gumulung karo Japura. Tane jumlah luasnya 170 jong. Mbuh lamun segene pira bro. Anak surat pasrahan sing Kanjeng Residene Mbah Abdullah ya anak masih. Akhirnya jare Mbah Mukalim cung maturan ning Mbah Musa bisa beli di pesantren ning tanah kunku. Matur ning para kasepuhan di antara kang dimaturi ning Mbah Abdullah ku ning Mbah Musa ning Mbah Kriya matur pengen doa berkah pengen buka pesantren ning buka muncul diizini tapi dikongkoni mengkene jare Mbah Musa jare Mbah Mukalim jare Mbah Kriya iya bener cung ning tanah kuwen tapi ditembung tanah munjule ditakoni tanah munjul sanggup beli ngetok name gun karo ngekun panglima tangan kanane Syekh Syarif Hidayatullah kedua. Jadi Mbah Abdullah sedurung membuka tanah kene pene dingin nilai tanah ning kene muncul pada saat itu kosong anak telapakane bae ya ku kira apa balik deruk. Sekian bergeser menceritakan sejarah muncul sedurunge zaman Mbah Abdullah ya muncul sedurunge zaman Mbah Abdullah ketika zaman Syekh Datul Kahfi ku sedurunge Syekh Syarif ya ada Syekh Datul Kahfi ku guruwe mbahku
Baku sangkan, baku cakrabu ane mono kabeh ke guru we. Banwarsi dan Warsi, bapaknya Mas Endang Gelis santri kuwe. Syekh Datul Kahfi ku sing tanah Irak mene. Ya, tapi beli langsung mene melalui India, melalui Aceh, Palembang, nembeh mene. Takkan kene sesuai hatif atau sesuai ilafat sing Gusti Allah, petunjuk sing Gusti Allah kon manggonane tanah Gunung Jati, kon dakwah Islam. Kunku bature akeh di antara Syekh Hasanuddin Kuro. Syekh Hasanuddin Kuro ku sedulure Syekh Datul Kahfi menengening Kerawang. Kang dua anak Syekh Bentok. Ketika zaman Syekh Datul Kahfi tekaning zamannya para wali, ana zaman Sunan Kalijaga, Syekh Lemabang segala macam. Ning zaman akhirnya Syekh Datul Kahfi sedurunge wafat memerintahkan balai atau santri kang pengin melu sing tanah Irak memerintahkan kongkon dakwah dibagi-bagi. Yaitu siji arne Syekh Ahmad Banazi. Jare wong kene Banazi. Ane ning Bakom. Ya. Kongkon dakwah ning kono, gawe pesantren kono. Kang keloro arane Ahmad Badawi. Ane ning Dawansela, Cimarate. Kang ketelu Ahmad Misri tenare buyut Mesir. Ane ning Mulung. Tapi bakal pesarane buyut Mesir ning Mulung ditenar musnah. Anak putuhe beli pada jaga. Zaman pun pada dakwah, zamannya para dakwah, ana salah siji kang memang keluarga Sunda asli tapi semanjing Islam. Arane Ki Umbar Daya Sakti Leuwih atau Ki Ajar Sakti Leuwih. Yaiku Mbah Buyut Gumulung kesambi heuleuh. Ku awal banget bakal Mbah Ahmad Banazi ning kana dakwah ning kana sampai akhirnya berkembangnya zaman kono hilang. Dawan sele hilang. Nah di antara Kanjeng Sunan Kalijaga ditugasi Mbah Abdullah kon meriksa kang dakwah-dakwah aku masih pada dakwah beli, kang priben perlu apa tak perlu apa. Kanjeng Sunan Kalijaga ku mlaku sing Cirebon mlaku ngrobos Kalijaga kana sampai meneh tekaning kono istirahat ana wiwitan beringin ana sumberan ana watu istirahat sembayang akhirnya tenare Maranti. Ari Maranti ku istirahat liren. Ciku banyu Maranti istirahat ning kono. Sembayang apa ning kono. Ya, sampai akhirnya Kanjeng Sunan Kalijaga meriksa tanah kene sampai tekaning Cimetes tongkatnya di tancepaken karena memang perintah Syekh Syarif pun jaman sana Syekh Syarif. Ya. Bakang Abdullah teka mene ning kene wis ana belikan sumberan wis ana cuman dudu balong bentuknya sumberan wis ana kuburan Ki Raba. Are Ki Raba pun ku anak putuhe buyut Gemulung ajar Sakti Leuwih. Begini sih sampai buyut-buyutnya sampean kabeh masih nyakseni digenjringi bakal kaulku digenjringi kono kubur dahan selawatan. Tapi saking langka ya. Akhirnya Mbah Abdullah teka mene wis ana petilasan kowe-kowe wis ana ditembung tanahe ternyata tanah mundul sanggup ngetokna megun karo ngekun. Lah saya ditembung akhirnya bisa nih kene akhirnya Mbah Abdullah membuka babat-babat
Mbah Abdullah gawa santri papat sing kali jaga. Sing papat kali jaga wong kali jaga siji asli, anak kang santri Demak, siji anak kang santri sing Kendal di antara. Wis pokoke kang Demak, kang anak putu turunane mono man satria. Bakal kali jaga anak putuwe kunku. Buyut lu mindelu. Ya. Mbah Abdullah bebukan yang kene kune digedei, balongnya digedei, sumberannya digedei, ditonton ning Mbah Musa, ditonton ning Mbah Kriyan. Sampai akhirnya dadi pertama Umayyah ning kono Mbah Abdullah. Kan segene kah ketunggal antara Umayyah Manggopur. Mbah Abdullah kono. Mbah Samsudin ya ning kono, Umayyah pertama. Ini kayaknya masih kosong. Nah, sawise Mbah Abdullah meneng ning kene tambahake kang melu. Zamane Mbah Samsudin tambahake kang melu sing Dawan Sela, sing Jemarat, sing ndi pada melu. Melu ngaji. Zaman bengi bagian tua-tua kan masih pengen ngaji. Anak rabi digawa menek ngungsi. Ning Mbah Samsudin bro kusira ge umah bangkono, sira bangkono dibagi. Sira kono pada ngaji, pengen manut, pengen ngintil. Zaman yang Mbah Samsudin mudun ning Mbah Asikin, zaman perjuangan nembe gawe masjid ning kene kita tajukin iki mau nek tajuk begini iki. Nembe ning kene nembe aneh umay Mbah Asikin bari tajuk bari umay Babi Khosim. Bari umay Babi Tony. Awal banget ya muncul dibuka iku kila wakila pirang-pirang pendapat kang mafhum kang masyhur ditulis ning yayasan ditulis ning pirang-pirang wong 1780 itu 90 ta 80 mengkono bakal kang edisi baru pertama Mbah Abdullah nilai tanah ning jare ning kene 1726 kedua beberes 1758 mulai babat-babat 1776 berikut gawe balong mulai dikenal wong 1790-an mulai wong pada weruh mau dibeli pada weruh mulai pada weruh 1790 di antara zaman yang Mbah Abdullah santri masih santri langkah sing nginep sing ado-ado pada ngaji ngajian sing 3 wulan sing tahun balik wis mengkon-mengkon. Nah, zaman yang Mbah Samsudin pada mengkonon zaman yang Mbah Zainal Asikin luwih akeh santri sing luar di antara alumni santri muncul zaman Mbah Asikin adalah Mbah Wahid, Kiai Wahid. Anda sing kenal beli? Kun kuramai Gus Dur. Kiai Wahid, kang pernah jadi Menteri Agama. Isun oleh berita sing nyayumi uripe umure tahun 120 tahun. Nyayumi ku kakangnya Babi Khosim anak tiri pertama Mbah Asikin. Tuli sing Kiai Saleh Asikin Jakarta. Tuli sing Bapak Sunda Ki Suhrawardi nyakseni je. Bengin Ki Hasim lagi mondok kene ku rambutnya dawa sepundak. Tapi dawa rambut dawa sepundak kan paling wakal zikiran ning masjid. Santri sekian santri cendak tapi beli wiridan. Masih